banyu minuha kaya jamu karo mesan doyo. Nggih, sehat Bagas Laras Rahayu Wilujeng. Rahayu Pak De. Ya. Hop. Enggak. Paring dawuh ngagemik nek kuat mboten ngangge mic nggih mboten napa-napa. Oh iya. Cek. Cek lauk pauk. Kok wis urung-urung kok wis semega lho jenengan. Lah pripun wong ngeten iki sing dipadosi napa lak nggih sego to? Nggih, sedaya niku mesti niku poine niku. Nggih. Sugeng dalu Mak Cangik Mbak Limbuk. Sugeng dalu Mas Dodok. Injih. Nggih. Mas Yusuf Ansor. Nggih, pinanggih kaping kalih menika nggih. Kaping kalih menika niki pun kula itang niku pas genep setahun niki panggih malih kalian jenengan. Lho, napa nggih? Nggih, rumiyin nak teng Nganjuk mriku. Genep setahun tahun niki. Nggih. Panggih malih kalian jenengan. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nyambung silaturahmi nggih Mas nggih. Nggih Mas. Wis pokoke lek kula kalian jenengan tiyang seniman niku napa to butuhe. Akeh kanca kekancan lek akeh insyaallah mangke berkah barokah rezeki mangke nderek lumintu. Lah ngoten nggih Mas nggih. Lah nggih leres ngoten niku. Alhamdulillah. Pripun Mas pawartosipun jenengan? Alhamdulillah sehat yo ngeten iki Mas. Iya. Jeneng wong urip ning desa iki ya cerak watu adoh ratu paribasane rak ngono kae to. Nggih. Lek kados jenengan niku luar biasa Mas. Lah pripun? Hebat jenengan. Kula normal lho Mas, luar biasa lho kula. Nggih lek normale normal. Tegese napa to? Jenengan niku nyuwun sewu dalang Tasik Timur lho. Estu ning jenengan Kuncoro dan daerah Jawa Timur pun terkenal. Amin. Saking terkenale mbahku ngantek kedanan kalian jenengan. Apa nggih? Nggih. Kedanan sering mirsani katanya. Mboten. Lah kedanane tegese iki nggih seneng jenengan niku nyuwun sewu ngasta dalang. Nggih. Lek napa niku nyabet kedanangan wayang niku ketinggal sae. Mbahmu wis edan suwi ya. Iki nyapa kok? Ora sambut cecano edane. Kowe iki nyapa lho kok mesti dalang Tasik Timur berarti sesuk nang barat. Tegese timur ki jek nom lho Mas. Nggih, jenengan Tasik nom-noman. Wong kok wong jek caturan nyuwun sewu jek kepenak komunikasi karo dalange mesti kok kowe nyelo-nyelo to. Lho yoko-yoko Bro. Mas ndang ngomong. Aku suwi ra omong. Ya ngene lho Mas nyuwun sewu Mas Yusuf. Pripun Mas to? Lek aku ngomong nyuwun sewu komunikasi kali Mas Yusuf, lek awakmu nyelo-nyelo sing mirsani lho ketok elek. Sopo to dagelane kok nyelo-nyelo gak kepenak. Ora apa-apa, kari mirsani ora urun ya. Ora ngono maksude Mas. Yo ditata sing rapi, sing apik, sing becik. Dadi pahargyan dalu iki ketok apik, ketok megah ngono lho Mas. Ora tumpang tindih. Mboten tumpang tindih lek omong. Carane? Ya carane gampang lek aku wis ngomong karo Mas Yusuf, ngoleh sampean pengen ngomong nganggo isyarat no. Tir. Nek krungu tir ganti sing ngomong, aku mundur kowe sing maju. Lho gampang men. Lho piye wong urip nyapa disulit-sulit iki gawe mudah. Lah ngoten nggih Mas Yusuf. Alhamdulillah. Nyuwun sewu Mas Yusuf. Jenengan niku kok saged dalan awet usia pinten nggih? Nek seneng iki ya wis kecilik Mas kula niku. Awet alit niku nggih. Tir. Sugeng dalu Mas Komet. Tir. Kula kok gumun nggih. Jenengan awet SD napa TK tesikan? Umur 3 tahun pun seneng wayang. 3 tahun pun remen kali wayang. Nggih, le ajar nembe SMP. Ajar. Berarti jenengan napa tasik wonten trah dalang jenengan? Mboten. Mboten ngerti Mas. Lho kok mboten ngerti pripun kok? Biasane kan wonten turun temurun saking Tir. Soale niku keturunan nggih Pak. Tir. Faktor dados Tir. Faktor dados wengi tir ae. Oh ngomongnya kok gara-gara tir ape
Gelut. Ngene, kowe mbok yo aja nesunan. Kowe ngerti saiki ning daleme sapa? Nggih. Lah kuwi lho. Lah kuwi lho piye to omonganmu kok iso sing sopan santun kene iki piyai agamis religius lho Mas. Lek kowe emosinan iki malah ngetokno elekmu. Endi to kok dagelan cilik kok emosinan mripate plerak-plerak kaya nyuluh kodhok. Sapa to kuwi? Ya ampun cangkeme. Malah nyangkem-nyangkemno kancane iki lho kok iso. Pripun? Mboten pripun-pripun nggih. Enten apa? Napane? Ndak iki piye to? Aku no takon enten apa napane aku ya ngono. Wong ditingali mawon saking pertanyaane niku mboten pas to Mas. Pun mumet kula. Pun mumet nggih. Jenengan sami kalih kula. Kula ngadene iki asline mumet, Pak kula empet. Nggih. Wong takok iki sing jelas sing cetha kok pripun-pripun. Apane sing pripun to le kowe iki? Umume nek aku pripun ya mesti takok kabar to. Lho kabare takok sing jelas digenepi sing pas. Pripun pawartosipun Mas Yusuf Ansor? Coba ayo. Sapra? Pripun pawartosipun Mas Ansor? Alhamdulillah sehat karo ngenteni Mbak Mintul jare wis ra. Alah kersane tasik perjalanan. Pun niku. Nah niku lho. Nah niku lho. Niku pancisan. Oh dede. Benten mboten, Bang. Niki mboten Mintul. Ngono kok jarene deloki TikTok-e. Berarti ya dereng delok TikTok. Oh maksudnya tak kira unglak-ungluk ngono. Lah niku. Ah niku. Oh dereng. Wis jan. Oh arep medal mriko. Niku mboten Mintul niku Mas Min. Oh Mas Min ta. Kok mintok lulir eneh. Nggih, dalu punika sowan teng dalemipun Bapak Ulum. Pak Ulum. Iya. Nggih menika ngitanaken nggih. Nggih, Kang Putra. Kang Putra. Nggih menika Mas Lanang. Duh, Mas kok Mas Lanang piye to Mas? Asmane sinten nak yo ngono to Mas, kok sok Mas Lanang. Yo ngerti to. Nek ngerti mbok kowe omong. Ngomong lho. Lho lah tak kira awakmu wis paham sing dikitan sapa. Aku urung kok. Mulane to nek ra ngerti ki takon. Ngene. Malu bertanya. Sesat di jalan. Lah ngono lho, menika ingkang dikitanaken nggih menika Ananda Muhammad Raihan Saputra. Luar biasa, bocah nggih ganteng, gedhe dhuwur, pokoke istimewa. Lah nggih. Lare lek kados nyuwun sewu Mas Raihan niku masyaallah luar biasa, Mas. Jenenge wis apik lho, Mas, enten Muhammad apik. Nggih. Niku sami kalih nami kula. Wah, Muhammad Dodok ngoten. Mboten Muhammad Dodok. Maksudnya jenenge niku sae nek diwedekne kados kula kan enten sejarahe to, Mas. Pripun? Dodok menika riyen enten sejarahe. Nggih. Nalika rikala semono bapak kula tesih keloro-loro. Badhe nyambut damel teng Kalimantan, nyuwun dongane wong wedok, nyuwun dongane mbok kula, ibu kula. Terus lair procot dados kula. Dijenenga Dodok. Kok iso Dodok? Tegese dongane wong wedok. Oh, ngaten. Niku artine. Niki komet niki nggih enten artine, enten sejarahe biyen. Komet rumiyin nyuwun sewu, Mas. Komet nika rumiyin bapake bakul mbako, ibuke bakulan lemet. Duwe anak procot dijenakno Komet. Komet mbako lemet. Nggih, bapake bakul mbako, ibuke bakul lemet, duwe anak brojol dijenakno Komet. Lho ngono, dadi wong aja sampe lali sejarah. Bantene wong Jawa biyen nek golek jeneng iki gampang-gampang. Sederhana. Betul. Paling suku katane gur siji. Apa? Ya kaya kowe mau Dodok, Komet. Tangga desaku kuwi enek bapake bakul manci, ibuke bakul celana. Ya. Anake lanang putine jenakno Cina. Perkara bapake bakul manci, ibuke bakul celana. Duwe anak dadi Cina. Ya iki cekak-cekak. Cekak-cekak wong jaman biyen kok, Mas. Tanggaku desane ya nek bapake iki bakul apel, ibuke bakul loli to. Kuwi anake Ora. apa to? Iki ape ra genah bocah iki, Mas ya. Nek aku saka kono pikiranku wis ora cetha. Pikiranku yo wis ra penak ya Mas iki ketoke. Lho itu tinggal asumsinya, Mas. Asumsi piye? Piye to, Mas? Bapake bakul apel, ibuke bakul loli. Iki mesti ape jorok kowe. Ora duwe anak lanang jenenge Teguh. Bocahe kok Teguh. Kok mboten pas nggih Mas nggih. Kok Teguh. Lah nek wau pas Mas nuwun sewu, bapake bakul manci, ibuke bakul celana, duwe anak dijenakne Cina. Lah sing sijine iki mau tanggamu, bakul apel, Pak. Bapake bakul apel, ibuke bakul loli, duwe anak Teguh.
Kok gak pas Purwakancine to. Nek pengen ngerti jelase mbok ditekak takon bapake to. Kok iso takon bapake Lah kowe melu manak ora? Ora. Ora melu manak kok bingung mikir iki lho. Lho aku ora bingung mikir, aku njuk penjelasanmu karme piye ngono lho kok iso. Lah iya bapake sing luwih ngerti. Arep jenenge Teguh Agus karek kono to. Ora melok dilate jan lunu tenan kowe iki kok iso. Ditungane marang sing sunat. Nggih. Sing baku kula ngaturke sembah nuwun dumateng ingkang hamku gati nggih menika Bapak Ulum nggih Mas nggih. Nggih Mas to. Luar biasa menika gadah usaha empon-empon. Nggih. Empon-empon mawon niku usahane Bapak Ulum niku saged tinggi donga lho Mas. Lah pripun? Nggih to, empon-empon niku napa mawon wonten kunir, jahe, kencur, temulawak, serai. Lho niku lek diwerdekne wonten donga kangge sing gadah damel. Kadosta nyuwun sewu kencur. Kencur niku insyaallah rezekine Bapak Ulum bakal kenceng inggih mancur-mancur. Oh nggih. Berarti lumintu terus rezekine iso banter. Nggih. Ngono sing dipundi? Sapa? Pak Ulum. Bapak Ulum menika, Bapak Ulum. Lujeng dalu Bapak. Sing dijak. Urung ngerti piyantune kok teko kencur teko. Kaya aja ngisin-ngisine Pak Ulum lho sing di masa ditanggap ora ngerti piyantune. Kowe berarti padha karo apa ngelek-ngelek aku urung kenal Pak Ulum wong ditimbali ya kudu ngerti sing nimbali sapa. Lah ya garing jawab sing di. Bapak Ulum sing gadah damel iki sunat niku kok. Ya iya. Sing di. Wilujeng dalu Bapak Ulum. Apane? Urung ngerti kok. Wau nyuwun sewu ngagem blangkon nek mboten klentu Pun gantos. umur gantos. Nggih. Nggih. Lah berarti kowe ngerti? Yo paham. Ingkang pundi Bapak Ulum? Wilujeng dalu Pak Ulum. Nggih, pripun pawartosipun Pak? Mboten usah bingung pun teng ngriku mawon pun santai. Pun pasrahke kula kalih Dodok kalih Mas Yusuf mawon. Lho sing ndi Pak Ulum sing ndi? Niki sing jaketan niki lho menika. Bocah ki ngawur bocah ki. Asli niku. Asli sapa? Kamu sing metu aku ya kuwi to. Pidudu ngawur. Urung mesti kok iya. Urung mesti nggih Mas. Jenengan pun ngertos wau. Empun kula. Pun foto barang kalih. Pun foto sarang. Pak Ulum. Luar biasa Pak Ulum. Malah foto ya. Lah nyapa? Lah aku kok gak. Lah terakhir ra pengen njaluk foto awakmu kok iso. Mumpung enek wong arep sumbar. Piye? Iki mau lak teko kencur ta, Mas? Nggih. Kunir artine apa? Kencur ki mau apa to, Dok? Kencur menika rezekine kenceng ugi mancur-mancur. Tegese iso luweh-luweh. Iya. Ngono lho rezekine. Lah saiki kunir. Kunir. Kunir nggih wonten werdine, Mas. Punapi. Punapi kok punapi apa jenengan iku? Punapi iki basa luwih sopan meneh. Oh, mate. Punapa ki biasane nek o ki kanggo jelasno sing gedhe, nek i kanggo jelasno sing cilik-cilik. Berarti aku cilik. Pamane kaya segoro. Wah. Dadine Nek sing cilik dadi apa? segiri. Segiri untumu. Lah piye to? Kali. Kok kali. Segiri. Lah iki penapa dadi penapi lah kowe segoro kok terus kali iki. Oleh tau tuman to, segoro terus wiki segirine. Lah aku ngepaso karo Mas Yusuf apa Mas? Segoro kuwi menunjukkan sing luas. Lah nek cilik ya kali. Oh iya. Kunir. Nyuwun sewu menika panjenenganipun Bapak Ulum menika piyayine tekun ugi mboten duwe rasa iri. Lah kok Kunir mletek ki matane. Matane dhewe kuwi. Teke. Oke, Kunir berarti tekun mboten gadah rasa iri kalih sak padha-padha. Oh. Ngono lho Mas. Kencur, kunir. Jahe. Jahe ta? Iya termasuk empan-empan ta, Dak? Empon-empon iku sae. Jahe niku nyuwun sewu lek kula werdekne Mas Yusuf. Nggih. Jahe niku bakal jaya usahane. Nggih. Lho, usahane Bapak Ulum menika insyaallah bakal jaya. Sale piyayine nggih nyuwun sewu, dana rasa, dana weweh. Anu, empon-empon kan nek jenenge lempuyang. Coba ya coba. Lempuyang, mumpung ketemu wong cerdas lho, Mas. Iya. Jere mau telu tok. Butuh tisu. Lempuyang. Butuh tisu. Mboten usah. Tetep iki tak isa-isana teng ngene Bapak Ulum. Lempuyang menika tegesipun nggih panjenenganipun Bapak Ulum menika piyayine kalem penuh kasih sayang. Lempuyang. Tepuk tangan. Matur nuwun. Temulawak.
Iki ya termasuk empon-empon. Ki mau gak wis to Jen? Urung temu lawak. Empon-empon salajengipun temu lawak Mas. Nggih. Lawak. Punapi ingkang dados Punapa? mertosipun. Punapa? Nah, Temu mertos. lawak, temu niku pun ngarani pethuk. Nggih. Lawak niku pun ngarani seneng. Nggih. Perkara nek lawak ki guyu. Lah nggih. Tegesipun apa? Insyaallah keluarga ageng Bapak Ulum ini bakal pinanggih bagya mulya Amin. hayem tentrem Allahumma. Amin. Sik kok beda. Pripun? Nek morak kunir morak singkatan. Nggih. Kun, tekun, Kun iri ora Iri, nggih. tekun lan ora bakal iri ngono Nggih, mestine. nggih. Lah temu lawak kuwi te ki apa, mu ki apa, la ki apa, wak ki apa. Kula tak kira nek ngono. Mboten mangke madani sing mriko-mriko. Wah, kudune ngono. Iki benten no, Mas. Ngoten kok jenengan nyuwun jlentrehke iki nyapa to kok iso. Halo, sapa masyarakat? Injih, Penontonnya full. luar biasa. Iki desa ndi to, Mas? Mbuh. Lho kok iso mbuh iki piye to kowe iki? Aku ra ro malah tinggal takon rene aku iki lho. gak iso. Niki nyuwun sewu desa pundi Mas menika? Keradinan. Dusun Dusune. Kradinan. Dusune. Nggih. Desane Manyaran. Manyaran Kecamatan Banyakan luar biasa. Wonten ringgitan sing rawuh nggih kathah bludak luar biasa. Bapak-bapak, ibu-ibu ingkang teng mrika sami sehat nggih Pak, nggih Bu. Alhamdulillah remen sangat saged pepanggihan kalih sedaya warga mriki. Nggih. Sampun ngantun apa dereng Bu? Oh ngantuk aku mau takokno lho. Engko nek ngantuk ya turu dhewe to. Mbok ben. Mas, Arep ngeloni apa piye Lah sampean? iya kok ngelon sampean Kok iki teko dindi. malah teko dindi. Tegese ngene Ya lho. bener Mas. Mas kae to kok. Wong Jawa ki lamis-lamis lambe, grapyak semanak serawung karo sapa wae ngono lho, Mas. Mriku mawon Pak, mungkin kula iderke. Iki kaya hansip mau sing Ora wis beda seragam kok. hansip mau ya apik lho, Mas. Beda. Ayo Mas mundur. Sik. Kurang maju. Kowe ngerti apa ora? Gak. Lho kok iso gak piye to Pancen omonganmu? pas turu. Pas turu piye? Kula namung saged dedonga ingkang rawuh teng mriki, kula nderek dedonga mugi-mugi sedaya mawon tansah pikantuk berkah barokah rezeki ingkang lancar Allahumma. Amin. Mugi piyayi mriki tanahe subur, tanemane kathah melimpah, hasil panenane kathah Allahumma. Amin. Luar biasa nggih Met ya. Ya, ditungakno sing lengkap wong donga ya ora kulaan. Sing lengkap piye kaya? Mugi-mugi panenane kathah mlimpah ingkang gadah sawah. Ha. Sing boten gadah tumbas lho ngono. Oh iya. Kok iso mbok kon tumbas iki tumbas iki. Iya to nek wis tumbas kan iso ditanemi empon-empon setara nggone Pak Ulum. Lah tumbas iki kok gak nganggo duit. Lho iya to. Lah nek ra ndek duit mbok kon tumbas nganggo apa? Ya utang. Ngono ae lho. Lah wong kok mbok kon utangi piye to Mas? Lah jare ra ndek duit. Utang ning ndi? Ya nang bank ya to Mas ya. Iya. Wong bank akeh kok bingung lho. Kene Bank Jatim BRI ya buka. Bocah ki ilmune sesat ketoke. Kok sesat piye lho kuwi bangunan dibangun ya kanggo awake dhewe. Mbok kon utang bank. Ya. Lah terus nek nyaur piye? Lho wong utangi duwe dhuwit apa ora? Ora duwe. Lah wong ora duwe dhuwit kok bingung nyaur. Mbok santai. Bocah ki piye to? Lho, wong utang ki umume ora duwe dhuwit to. Ya wong utang ki wajibe nyaur. Lah nek pamane pegawe banke terus apa kuwi golek awakmu. Nagih. Nagih utangmu terus piye? Ya semoyo to. Utang iki Piye? kudune nyaur, Mas. Bocah ki ilmune Nyaur lecet. nek enten sing dingke. Ora nek sing dingke Nggih. nyaur kok. Ilmumu kok lecet men to? Lho, welut nih. So, Lho kok iso mbok kon apa kuwi? Ditagih kok terus semoyo. ya iya urung duwe kok. Kuwi jenenge wong utang kowe ora duwe isin. Sing ra isin ki pegawe bange. Lah kok iso? Lho ngaku ditugas takeh bolak-balik lho. Ora tau tak kei kok cek nagih. Isin ta? Ora ndek isin ki. Kowe iki kocluk ketoke kowe iki. Pancene iya. Ambemu Kocluk kok bangga. Ana lontang salam dhewe sing apik. Wis salam. Awakmu salam mbek aku salam nek ya padha ae to. Ya ora kok. Ya. Niki Kula jenengan saking Saking Solo. ndi? Jam pinten? Solo Yojo. Endi to Pak iki? Ngayogyakarta. Jogja ono kok. Lah ya Jogja lah. Jogjane putih, Mas? Gunung Kidul. Gunung Kidul kok. Oh, alah. Mau kabar kinabar dari Solo. Sampeyan sing ngendika Solo, Mas? Kula. Nggih, kok. Kota Sailing. Ah iya to. Wong sing kleru kok kowe kok aku mbok salah-salahne iki Men piye? ra ketok goblokku ngono lho karepku. Kok ya. Goblok ya aja diketok-ketokno. Kalau seneni sing nanggap. nanggap sapa sing nanggap Pak Ulung Oh, kok iso kono. bingung kowe iki awakmu. Mbak Minrul diaturi, Mas. Oh nggih. Oh iya. Lho, mpun wonten. Empun dugi. Tuh, Oh iya. Tak siarke. karepmu. Lho kok karepmu piye? Ah umume ya ngono.
Jack 1 2. Wah, penak. Nggih, nyuwun sewu. Bapak-bapak, ibu-ibu semuanya ada di sini. Tampak ini berita artis yang berikut ini coba. Begitu partisipasi pada pajak Sotoyo. Engkang salah jadi putri presiden engkang ayo sulit terbawa semua terus engkang sumber Sing ngono aja nggo cangkem sing kuwi ya. Cangkemku ya siji. Teni wong langsung ada Mbak. Lah kowe nek iso mbok yo ndang kowe. Yo, tul. Hei. Aku cekaos malahan kowe. Lah ki nyeluk mintul kaya nyeluk tukang ojek kowe iki. Lah piye wong sing dinteni kuwi ya. Yuk kita sambut artis yang satu ini, Jo. Satu ini. Siapa dia? Siapa? Min. Tul. Untuk Anda. Sepatnya Mas. Asik. Nggih. Nggih, pengestune tasih Joko, Mbak. Nggih. Ambemu. Ayo. Joko pisana engkek sampean. Ayo Joko ku yo pisan wong urip. Sugeng dalu Mbak Mintul. Sugeng dalu Mas Dodo. Pripun pawartos jenengan? Alhamdulillah sehat seger Ya Allah, waras. ketok ayu lho sampean. Oh terima kasih. Boten salah kula lho nggih. Nggih. Sing nyerang mriku riyen lho. Lah, nggih. Kula namung ngimbangi. Iya. Mbak Mintul nyuwun sewu nggih. Napa daleme celak kali mriki nggih? Saya Jogja. Lho Jogja? Iya. Jogja saking Jawa Tengah. Jujug saja. Walah, perjalanan. Kamu lupa toh? Yo lali. Ya Mbak Mintul. Jangan salahkan saya ya. Iya. Selamat malam, Mbak Mintul. Tul. Napa, Mbak? Niki sinten? Lah niku pesenane Pak Ulum. Betake kirik saking Ujang. Wah. Ajeng ke Joko ternak. Mbak, salaman, Mbak. Mas, Dalem. aku tak menyapa dulu gimana? Ije monggo Mbak Mintul. Gitu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki sampeyan iki kan ya wong kabeh ta. Yo wong to nggih piyayi mriki bagus-bagus tur nggih ayu-ayu. Tenan Mas. Alhamdulillah niki sing jawab salam kula dongak-dongakaken mugi-mugi sedaya tansah pinaringan seger waras panjang umur. Amin. Mugi-mugi sedaya rezekine selalu dilimpahkan yang Maha Kuasa. Amin. Mugi-mugi sing dereng gadah jodoh kados kula ngenten iki ndang diangsalni jodone. Amin. Doa baik kembali baik. Amin. Pun tepang kali dalangan apa dereng? Belum. Dereng. Kenalin dong. Niki lho ditepangke ki Mbak. Niki wonten Mas Yusuf. Mas Ansor. Yusuf. Nggih tesih legan. Umure piro? Alah. Selikur mancik. Brondong berarti ya ampun. Mas Yusuf. Brondong. Iki jamu berarti. Hah? Jamu. Yo kena digo jamu. Mas Yusuf salaman dulu. Oke. Perkenalkan nama saya Dini. Wah, langsung. Oh, iya. Wah. Yo. Kenapa? Gak, salaman Mbak, salaman. Iya. Salaman. Mas Yusuf perkenalkan nama saya Dek Minul. Iya, nama saya Yusuf. Iya. Si. Kenapa? Aku udah kerkene ngene sing tak wasno Pak iki ya. Pak kenapa? Ngece. Mboten ngece. Ngertos jenengane kaya ngertos Srikaya. Srikaya. Oh, Pak ngene. Wuk. Ngenten lho, santen ati Oh Yusuf. iya. Lah, sampean tak temokne kalih Mas Yusuf. Anu Mas, kodho ngorek Mas. Mas Yusuf madhep rene. Oke. Mana karane? Dung deng dung deng. Sambut juga saking sasaro pawiwahan Serat Pojo. Nek dosamu kene piye? Nah, Saya sakit lampahipun temanten Sarimpi. Temanten kakung inggih menika Dimas Yusuf Ansor weh, saking Gunung Kidul. Temanten putri saking wewengkon Kediri. Mintul.
Siapa? Ora pepeh lampahipun saya nganten wedoke budhek kowe wedene. Lho, kok ora mlaku bel. Ayo mlaku, Dik. Aku gak dituntun. Kowe dadi sapa itu? Aku bapake Mintul. Kok plak-plek Aku kapan? Saya caket lampahipun. Kula wakili ya, Mas. Nggih. Nganten nek wakil ya. Ora apa-apa. Kae lho. Yo tak paran rene. Bicara panggih itu manten. Seneng, Dek. Seneng. Ayo. Seneng, Dek. Tak cepote kerisku ndak? Walah kerise ucul. Sampun, monggo dipun rahapi. Sik, Bab. manten kok monggo dipun rapi iki. Tak urus iki. Mas Yusuf nek wedi karo cah wedok apik. Wajahe abang biru kuning. Lampu. Mas, Ada pripun? iki termasuk tipeku lho. Loh, tenane. Seneng aku sing cilik-cilik ngene iki. Krempeng ini. Heeh. Lho, lek sing krempeng ngene iki jelas gudi lho, Mas. Mantel ora. Oh. Ora mesti. Ora mesti. Mesti. Berarti ngelokne. Dengan kamu bicara gitu, iki berarti cilik. Loh, iya. Iki? Iya. Oh, so tipip. Mas Dodo. Sampeyan aja ngono, Mas. Iya. Awake dhewe padha adomae. Pripun? Kowe bareng ya combe lambemu kowe. Aku gak menerangkan kata-kata. Kowe lek ngomong nek wong lemu kuwi cilik ngono ta karepmu? Iya, aja. Berarti awakmu padha karo ngecek karo warga kene. Ya, Pak. Khususnya sing wong lemu-lemu. Berarti nek wong lemu-lemu anune cilik ngono ta? Wapuk tenan iki. Ora. Aku wis pantes bareng, Mas. Mbok yo pantes sampean gandrung Mbak Mintul jajal sampean Aku nek kon gandrung aku ora iso. Lah terus? kuwi lho, sampean ibaratnya kucing diduki pindang cap lho. Tangane. Masalahnya. Ngene ta? Nah. Wah, iki ketoke ngomong yo. Aduh, Mas. Lih. Lah aku diwik-wik lho. Diwik-wik. Ora nyangka, ora ngira. Pripun? Yogja kok iso wik-wik. Lah sing wiwik kudune pundi? Ya kono no. Aku mangi mendesai ben eneh ngono lho. Jajal sampean rangkul Mas, sampean rangkul. Ya ora neng kene to. Ya ora neng kene. Ini tak contohnya Mas. Pripun? Coba. Sampeyan wong lanang tas ngono lho. Iki wong wedok Lanang kok. Woi, Ayo kene lho, Dul. Kene Dik, berdiri Oh Dik. iya. Aku kan wanita gatal toh, jadi kamu tuh harus mengosok-ngosok gitu loh, Mas. Yo, Aku cedak kira malah begamirah aku. Sampean kok sing dipilih kok sing kurunya apa lho? Karena yang kuruh tuh itu tadi loh, Mas. Kuru ki lek sampean goncengne sepeda motor nglebar. Loh kan sing gonceng aku. Oh ngono. Iya. Oh, alah, iso ya. Iso. Ayo nembang. Ayo. Oh iya. Tembangi. nembang. Bocah kesusu, ben kono kesersik. Mas kuncine Mas, enak berapa iki? Kunci Inggris po. Satu lagu buat kamu, Mindul. Iya, Mas Dodo. Gitu, mau dialek. Ngapa awak dhewe biyen kepatho Lah nyapo, Mas. Kalah weton. Lah nyapo. Iki lagu mbok ngrayu kok mbok takoki iki piye to? Ngapa awak dhewe biyen kepatho yen akhire ati iki sing dirembuk Melek. kabeh kuwi ora sing tak jaluk cari wong tuamu wetone ora Gathok asale saka telo asik montong entuk iku tambane apa ala gathok asale saka telo lete montong entuk iku tambane apa
Dodok. Wong-wonge gak paham kasmaran ngono to piye to? Nyapa Dodok? Lho dikek lagu percintaan kok malah teko gethuk iki piye to? Ini tadi siapa sih Mas kok ganggu kita pacaran? Kan Kamu aku tahu nggak nggak itu suka. siapa? Siapa? Kamu harus tahu, itu adalah siluman ketonggeng. Oh, Iyo. pantesan. Pantesan kayak gitu mukanya Mas. Iya, mukanya siku kayak kusen. Hah? Dek Mintun, janganlah dihirukan. Iya. Yang penting aku dan kamu itu bersatu. Ah, terima kasih Mas. Kalau aku lihat kamu itu, kamu aku ibaratkan seperti bulan. Bulan. Aku seperti bintang. Bulan mbek bintang sambar bledek tiyer bongko. Tuh, rek. Dek Mintul. Biarin anjing menggonggong. Betul, kalau lewat kita timpuk. Iya. Dek Mintul. Iya Mas Dodo. Kamu aku ibaratkan sebuah bunga melati Wah. yang mekrok-mekroknya. Aku bagikan kumbang yang akan ngentup kamu. Dek Wah, Mintul. urung sampe ngetup ya ambyuk. Ambil piye? Kumbang gak ngono gedene rek. Lah melatihne beyuk. Iya lah. Lho ibarat ya ora masalah toh Mas. Oh, ibarat. Dek Mintul sayang. Iya Mas Dodo. Kamu aku ibaratkan sebagai sepatu. Aku kaos kakinya. Waduh, ambune. Kas kaki mek sepatu. Dek Mintul sayang. Iya sayang. Kamu aku ibaratkan sebuah mobil. Terus Mobil kamu ambulan. kok ambulan? Aku supirnya. Itu mayitnya. Atos iki. Los ora masalah. Lah kok ora masalah. Lah aku dadi apa? Dadi mayit. Kowe dadi apa? Dadi supir. Ayo aku tak wedoni nabrak wit bongko. Aduh ae. Bali aku terus to Mas. Jane iki apa lho kok sok. Lah nyapa mbok ibaratno mayit. Kok Pun Mbak nyanyi sih Mbak, aku dintai duet. Ayo. Iya. Ini Ayang-ayang, tadi ada yang minta. Ayang-ayang Mas. Iya. Ayang Dek. Ayang-ayang, oke. Ini dari Hoi. Hoi Mas. Pon. Sampun to Pak. Halah aku pun kerenggosan ini iki. Ngos-ngosan kula. Wis luar biasa pokoke. Iya, biasa di luar Mas. Niki nyuwun sewu lek kados Mbak Mintul kan jendrene nyuwun sewu dandut pop Iya. ngoten niku sae. ya nggak Campur-sari apa-apa. ya apik. Ya nggak apa-apa iya. Coba ini nanti. Bisa bahasa Indonesia ya? Bisa, aku kan lama di Cibubur ya gimana? Cibubur Jakarta. Iya, Ngapain di sana? kerja Kerja apaan sih? Angelo. Angelo itu apaan Angelo? Ya, ini ada Tak totno kok terus blegar iki nyapa lho wong iki. Wah, wis Wonten pambutan. mau tahu aja. Gimana Pak Mas Dalang? Mas Dalang ki lek disawang-sawang manis ya? Manis. Manis monggo to didilat. Duh, kok didilat piye to? Monggo to disawang kanthi cetha. Kok didilat para mangsamu Mas kuwi Lah coklat. manis kaya madu mangsa. Wonten niki, pambutan apa, Mas? enten anu Mas. Assalamualaikum Mbak Sane. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Sugeng dalu sugeng midhangetaken wayang kulit saking Mbah Marsim nyuwun tembangipun pepeling. Oh ya, setunggal Pepeling. kemawon menika matur sembah nuwun. Oh ya. Diselingi ya Mas ya. Oh, Nggih no. Napa-napa? Kedahe ngoten Iya. dadi kripik gedang kripik telo ngoten lho. Si Dedang padha rata. Dedang rata-rata. Nggih. Ngoten nggih. Mbak Mintul sampun setunggal. Nggih, terus pripun? Diparingi napa? Dikancani melih, setunggal melih sindene. Ora ya kur, pepiling ta nggih? Iya, pepeling. Kur bareng-bareng ngoten nggih. Heeh. Oh, nggih. Minangkati pambutan saking Mbah Marsam. Nggih Mas. Anu Mbah Marsim. Mbah Marsim wonten pambutan ngersake pepeling. Kur sareng-sareng sedaya pesinden. Iya. Yo, kanca-kanca kaya apa ya? La ilaha illallah. Monggo sareng-sareng. La ilaha illallah.
luhur lan asa. Magrib. Salah saya tinggal toke tindak ungkap. Marit lan misak karepe. Rayon geni ditambah. Nyawang apa ora fokus. Ojo sembrono iku perintah agama. Ngelingono ning donya mung sedhela. Sabar lan tawakal asal sing kuwasa. Yen kepengin besok bulan Luar biasa. Sampun dipinangkani pamundutan nggih menika Pepeleng. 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 Mas Yusuf, Dalem Mas. niki kan wonten Mbak Mintul. Nggih. Niki asing tenggene YouTube Poko channel menika to. Nggih, nggih. Enten Mbak Mintul mesti wonten sing kakung niku sinten to? Pak No. Pak No. Heeh. Cocok niki. Lah pripun? Iki Mbak Mintule, iki Pak No. Aku sutradara ya. Kowe gak ganti genji. Kencik sapa kok kencik. Terus piye kok hae-hae? Kowe nguberi Mintul. Mintul pas ning nggon warung kowe dadi Pak None. Iya. Kok aku sing ngincen. Aku dadi ndut. Ketoke kok enteng to gawean. Lah sutradara ya bebas to. Iya. Ayo, 3 2 1 roll action. Diwindul. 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 Apa to Pak No? Sampean ki piye to ya? Aku ki bola-bali nang warungmu kok ya tutup. Bajane nek apa? Modali entek mbok gawe ngondol terus no lho. Lho, ngene lho. Butuhanmu apa kondo aku? Warungmu bakal tak tingkat 7, kondo tak bangun. Lah warung kok ditingkat 7 mulai ngebruki cengelmu terus piye? Ngono to Dimindul? Heeh. Oke. Pak No. Kok dicengel-cengel. Pancen nek nang nggone YouTube Woko. ngono, woko ngono. Oh, iya. Kowe ketoke ngalah tapi asline menang. Oh, Ketoke ngalah tapi menang. ngono ya. Ayo terus terang. Dik Mindul, Dalem Pak No. aku mbok ya di nyanyekno lagu-lagu. Apa to Pak No? Ah, senenganmu kae biasane kene Dik Mindul. Walah. Sebujur bangkai. Tuh.
Lagu cinta kok sebujur bangke iki piye to? Sampeyan jane piye to Pakno? Ora sing. Kowe lambemu sing penak no Pakno. Sebujur bangke kuwi mayat lho Pakno. Sampeyan duwe lambe sing penak lek ngomong. Ora ngono, Dik. Maksudnya sing mesra. Dadi campur sari. Lah wong sebujur bangke kok mesra? Mesra kondi? Ngono gak ngono siksa kubur. Genteni kowe dah. Aku ora ngatasi ya, Dik. Pakno ki wonge kendel kuat, Dik Daya. Aku ya sing no asli. Lah kowe? Aku nio. Kowe ya Dik Daya to kendel to? Daya apa? Ngono lho kok sok. Kowe ae lho. Ya Mbak Mindul nyeluk Pakno. Pakno. Aku kok kadoan ya, Mas. Sampeyan kok kono. Aku kok kene ya. Ya ya. Ayo celuk, Mbak. Kowe kok kono lho. Ngene. Ya no. Ya ya. Iya, Dek. Pakno. Dik Windul. Kangen. Pakno. Ganti wonge. Oh, Windul PC saiki. Sebablas. Nek karo kowe kok enak. Iya to ngene lho kowe dadi Pakno kok gak iso to? Bae sampeyan kok kono. Oh iya. Ngono. Ya, Dek. Pak Ndut to jane. Kuwi lho Met matamu sawangen. Lho matamu sawangan. Ya oke. Pakno. Iya Dik Mindul. Wah, iki jarwo. Anu sindene sampean gak nek sing kena di ngono to. Enak. Ngono lho carane. Ayo tekeke, ulangi lagi. Ora. Nah ya. Coba, ya. Coba ya. Coba. Iya. Was. Pakno. Dik Windul. Ya, dia bolak-balik si krempeng aja. Wah, hancok iki. Gak. Iso jalange iso. Wah, tau ndelok woko. Sampeyan aja ngenyek wong krempeng ya Mas ya. Wong krempeng kuwi kuat lho Mas. Lah orang tentu kok ya. Loh, tenanan. Tanggaku kayak krempeng yo loro. Lho pancen kae kencing manis sih. Gak petek manis jane. Tok rasake apa piye? Kencing anu ditambahi ya Mas ya. Tambah setunggal. Engkang sinten Roro Mas? kok. Hah? Roro kok. Loro wis. Sing putih sing mbok pilih wis. Aku nundi ae oke. Milih ya, Mas. Milih. Sing rada mbranyak Milih apa ta? sing Nyuwun sewu. Jenengan saged jumeneng, Mbak, nyuwun sewu. Kok anggap lempok apa piye kok. Yo kabeh iso. Mas yang asal jumeneng nggih, Mas. oleh wae sapa wae. Nah, niki mboten izin mangke mboten keparengaken. Nyuwun sewu diajeng kula aturi jumeneng sekedhap mawon. Menika wonten pawongan ingkang kaku menika badhe pitepangan kalih panjenengan. Alah sesuk yo golek sing kaku, Adik. Apa kuwi? Kono karo kono. Nah. Oke, gak masalah. Ora karo kono wis jan jelebut meneh. Ayo Dik, sini Dik. Coba. Dik piye sampeyan gedene muncul Dik? Ojo aduh. Nglangkai tape kengko kecut tape ning. Wis kecut to. Weh, apik lho Pak iki pomo dadi tenanan di anak kaya Upin Ipin. Lah pripun? Cilik-cilik. Wah iya. Kok kece yo Mas yo. Wis mantene. Kok sesuk gede dhewe. Apane? Yo anake dadok. Ora tau gede no ketoke. Lah iya masalahe kuwi lho. Dik. Iya, Bengi iki Mas. masyarakat niki dikempalke kalih Bapak Ulum, ditanggapne wayang, enten cindene kathah. Niki kangge menghibur. Yuk nyanyi yuk. Nyanyi apa? Pokoke apa wae sampean sing nyanyi aku mesti bakal seneng. Ah, kok so sweet. Weyo untune iso meletek. Kok untuk kok mlethek lho, mbok sing romantis ngono. Kuwi dirawat, dibehel ben untune ketok rapih. Oh, lah bojoku kok tak rawat kok yo ngono. Lah ora nganggo kawat kok beton neser bojomu kok ngomongan. Ora behel kebegel kok ya. Ayo nyanyi Lagunya apa, Mas? Lestantun. Lestari. Lestari. Ora usah Ya dibahas. poro. Lagune. Ero. Ayo. Mas besok kita jalan-jalan kemana? Kemana saja yang penting ojo ada ya. Ke luar negeri ya? Olah ojo teko pare bingung kok. Lah kemana? Iki lho ngajak teko luar negeri. Pare kono ae mumet kok. Dedek Mindul. Iya Mas Dodo. Sampean ki wong wedok sing ayu sing tak tresani dhewe. Makasih. Sampean pengen jalan-jalan kemana sayang? Aku ke komplek Guyangan aja, Mas. Wah, seru tuh. Aduh. Wede. Seru tuh. Melok dong. Jangan di situ. Kita kan dulu ketemunya di situ. Kan di situ aku pas Itu tempat jangan apaan, di Mas? situ. Itu wisata religi. Wah. Komplek Guyangan wisata religi apa? Iki lho takon. Awake dhewe iki ngono lho.
Sayang Mindul jangan ke situ ya sayang. Terus kemana Mas? Besok kita ke Thailand. Wow, naik pesawat. Iya dong, pesawat telepon. Ya. Mas Ya kita besok pesawat kemana? terbang. Oh kita besok kemana Mas? Ya bebas saja, kita cari sarapan. Paling tidak sarapan kita nasi goreng Yunani. Wow. Nanti makan siang bistik. Bistik. Iya Bistik. dong. Malam nanti kita makan lumut. Terus habis makan lumut? Yo kaya nila kata. Ora romantis. Iya Mas, kalau kita nanti makan malamnya, dinernya makan apa? Kita makannya di restoran di mall. Wow. Makan yang Hei, mahal. kowe tau nang mall pesenmu teh tawar kok. Saru. Teh tawar piye? Minumnya api-api. Teh tawar kan kesehatan. Kamu minta makan apa sayang? Aku mau spaghetti, pizza, hamburger. Nanti kita borong setoko-tokonya sama bakul-bakulnya sayang. Oh, makasih. Wah. Oh, Mas. Wah, iya sak jurusan kita ya. Atau aku milih sing kene dhewe. Kene dhewe jalane rasa reno-reno. Apa jalukane kono? Angger nek dhuwit tik karo GPU no wis glegek. Gak piye to. Sayangku Mindul. Iya Mas Jaja. Nanti kamu pengen beli mobil apa sayang? Aku pengen beli mobil Alphard. Dua Alphard. Iya. Yang mahal dikit nanti tak beliin mobil Sporot mau nggak sayang? Boleh. Yang kenceng itu loh, yang kenceng itu Lamborghini. Lamborghini. Iya. Nanti kita berdua. Ya, Aku nanti dibelikan mobil apa? Kita sekalian urung. Wis tak geraji garismu. Sing mesra ambek pasangane Yang kok. mesra loh kita. Nanti tak belikan sekalian kita wirausaha. Apa? Dam truk. Nanti oh iya, nanti kita prewedding ya dadi jobat. Kita bojomu masih kok. ya. Ayo, keluargane sapa ki? Bojomu mbok anggap mbok kira pasir Lumajang to piye? Mas Cuma Jodo, dalam. aku iri kok itu dump truck besar banget. Aku pengen yang besar. Ya jangan besar itu, besar tapi itu buat itu untuk yang rekoso. Bahasa Indonesia rekoso. Mas kamu nggak besar kecil nggak apa-apa. Enggak Aku apa-apa suka yang kok. penting blak-blik tengah-tengil ya. Sayangku Mindul. Iya Bisa Mas buat Jodo tes-tes. sayang. Nanti kamu kita pacaran 2 bulan langsung nikah mau ya sayang? Mau banget Mas. Nanti aku kamu udah- tak belikan itu perhiasan gelang kalung emas kira-kira beratnya 7 kg. Bakaran. Ya tak kowe iki lho piye? Ya aneh-aneh kok. Aku golek sing lalus lembah manah ngene. Ya lah moro-moro meteng lho. Aku kurang halus apa Mas? Kamu jangan jerit-jerit kayak sana. Terus aku harus gimana? Yang halus. Oh, Mas. Lah ngene lho iso Mas garing. Dodo. Dalam. Wah. Aku juga bisa Mas. Nang turu le, ayo le. Wis sampe mulai iki. Film apa iki? Alah wis plus kabeh. Wah repot awake dhewe ra iso dadi Ditonton tuntunan cilik-cilik lho. loh. Dia Mindul saya. Iya, Mas. Nanti kita pakai mobil, perhiasan. Nanti kita setelah makan kita pencuci mulut yang buah-buahan mau nggak sayang? Boleh. Apple, Apple anggur. Anggur. Iya, strawberry. strawberry. Oh, kesupen. iya. Kita apa cuci mulutnya? Sunlight. Nanti kalau sudah murah ya kan, pasti sudah tidak amis. Seneng lah bojomu mukok-mukok we. Kowe mending bayangno kene piye? Unduke berbusa. Mas, dalam nanti kita tidurnya bermalam di mana? kita Bos kampling. Pos Lah kampling. duitmu apa rantai mbok tuku perhiasan, mbok tuku mobil spa. Kita Sabar, orang Mas, mampu, sabar. Bro. Mbak anggap wong tipis kere kaya kowe kuwi. Loh. Sorry, Bro. Kowe mampu? Mampu no. Lah aku nek ngene. Ya kowe mampu apa gak? Gak. Jadi apa nganggo dam truk bareng urusane apa? Loh, ya dikredit to. Mas, nanti kita hotelnya bintang 7. Bintang tuh puyer nduk kuwi. Puyer iki. Iya wis Terus? terus. Ya Mas, ya puyer ya kuwi. Kowe umpama dadi tenan karo Mindul omahmu tak bong. Lah ini apa? Ra ikhlas aku. Ngapa ora ikhlas? Aku bayangno anakmu lho, Bi. Anakku piye? Wih, jan kowe gawedi rantai gulu. Apik. Bayangno lah. Anakmu ya. Itu paketan Mas. Paketan piye? Eh, aku pala langsung bablas awak. Gak apa-apa ya Mas, ya kok anak kita gini gak apa-apa. Nanti aku pinjam laki-laki lain ya. Loh, weh. Bapaknya tetap kamu. Lah, setuju aku. Aku kalau lewat nyambat aku ndak masalah. Pendok Kula- korek. Bojo disambat. Ya ora gelem ya wis to kok. Jangan urusi keluarga di situ. Itu keluarga musyrik.
Musrik. Keluarga musrik. Yang penting aku itu kuat. Aku tunjukkan kekuatanku. Iya boleh. Kamu percaya sama aku? Percaya banget. Mana tangan kamu? Iya. Wani kowe ngene iki. Apa tarik tambang? Duh, kok tarik tambang piye to? Anggap lomba Agustusan to. Nanti kekuatan. Jangan Mas. Terus. Mas kita gayanya gimana? Coba. Aku belum jelas. aku pengen yang milih. Jangan kalah dong sama mereka. Awake dhewe koyo bonsai. Ayo tunjukkan kekuatanmu. Hei. Iki piye ta? Gak iso bela diri udah. Bela diri piye? Anu dansa. Ayo diputer terus diangkat ngono lho, Mas. Terus cekel kowe dansa. Wer. Yo. Hut. Aduh Mas, aduh. Ki anake wong mbok etet-etet piye to? Mbok jamu sik ngono lho. Oh gak kicini kok wabet dosane akeh. Kok iso dosane akeh. Tambemu wabut. Ambemu wae. Ayo mbok jajani wekmu piye? Enak men kowe. Ayo nyanyi to. Ayo. Les tantun. Ayo, Mbak. Lestari yo. Ye, dosa. Ayo iki sing tau didosani karo kowe iki wong semene iki klebu aku. Oh, korbane niki. Heeh. Alah kowe korban kepiro met kowe? Dadi iki paguyuban nyangga dosa. Dadi krawitane jenenge krawitan nyangga dosa. Heeh, dalang isi konedo. Dek Mintul. Apa? I love you. Oh, so sweet. Oh, Dek. Kena telai ya. Dilat. Gak roman. Bener Mas. Kena telai ya. Bila. Bener cocok Bayu, cocok sampean. Sapa we? Delok karek delok cekak. Oh, ternyata situ pasangan suka telek, Mas ya. Ya, itu kan keluarga telek, sayang. Katanya dikon dilat telai kok oke. Kok mewakili gitu. Keluarga telek kamu. Telek teles dah. Apa kuwi? Mas elek rodok pantes. Dan aku, Telek garing. apa kuwi? Mas elek maling. Wah, Kak Eyu. Lho bojomu urusi yu, ora mbok urusi mangani tandurane wong lho. Enggak apa-apa aku sayang kok ya, Mas ya. Oh, sing wedok iki ya ketoke trakung. Weh dipilih mentol apa nggo tumbal. Ayo, satu lagu bersama. Ngene-ngenean. Apa? Apa ngene? Niki napa anu Mas? Ansor Laras luar biasa. Terima kasih. Kompak. Terima kasih Mbak Penny. Iso kok peni. Mbak Penny. Pen. Mbak Niken. Niken. Mbak Ya, Niken. makasih. Kok Mbak Peggy. Iya. Sapa Mbak Penny. Oh, Penny. Iya. Terus ini Edi. Pripun Mas? Nah, molo Mas Dok. Nah, Nggih monggo. Monggo lho. Sugeng dalu nderek wungon, sedayanipun mugi lancar. Amin. Amin. Nyuwun tembang gubung asmara saking Pak Waris Sugiyono dari Surabaya. Oh, saking Surabaya. Nggih. Apa kowe? Kenapa-napa? Kowe suaramu kok malah gedhi, Met. Ah, ketularan Pak No. Iya. Iya. Apa nih, Wong? Napa pamrentane, Mas? Gubung asmara. Gubuk Asmara. Iya. Mbak Mindul dikancani mboten? Loh, koncone jenengan mau. Aku. Iya. Iya. Bisa nggak bisa pulang? Hah? Bisa nggak? Kalau nggak bisa pulang. Kalau nggak bisa pulang. Gak bisa pulang ya. Iya. Keplak dasmu. Wih. Aku kok bagian elek Mbak, terus to. Mbak Mintul, sampean saja kok nyepele Mas Komet to, Mbak. Sampean ra ngerti to digdayane Komet kaya apa? Kaya apa? Ketoke ning kene dagelan, Terus? ning omah ning kono dadi anake camat, sapa sing ngerti wong ado omah? Masya Allah. Sampean ra ngerti iki kelebihane apa? Apa, Mas? Suarane jos. Masya Nyanyine Allah. juara 1 loh Mas Yusuf. Coba. Dites aja Ya, gak masalah. coba, ya. Ya, Met ya. Iki. Iya. Coba. Ya, Met ya. Ayo, Met, tunjukkan kemaluanmu. Kemampuanmu. Kemampuannya. Iya. Wah, Coba. apik, Mas ya. Urung. Go ngidul. Kowe iki lek nyelone gak enak men to. Duh, ae kono ya buat kok tak. Sebelah buat kamu. Apabila kau rindu padaku, petiklah dan
Wah. Dodo, dalem Met. Dongakno aku renek popo. Lah kowe krasa piye to, Met? Aku wis mulai milih. Wong lanang kudu kuat. Aku ora kuat nanti kene. Aku ora kuat. Piye to, Mang? Piye to? Nyanyimu piye to? Nyanyimu piye? Bila kau rindu padaku, petiklah dan bernyanyilah. Apa kok semak gedandul? Kowe krasa piye? Kowe krasa piye? Kayak ngene-ngene lho terusno. Lah nyapa? Pau enak. Aku tuh nggak bisa Mas kalau dengar suaranya dia kalem gitu aku gatel banget. Waduh, sing didemek kecamatan ya. Mbah, genteni Mbah. Mbak Marim. Ayo niki dipinangkani nggih, Mbak. Iya. Boleh Mas. Nggih. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Iya. Nggih. Apa tuske rencang dadi Iya. mungkin mungkin botak ban cinde ban cilatang dibedak-bedak. Iya. Maka sing putih niki. Mbak Bella pengen Oke, Mbak Bella. Mbak Bella. nggih. Mbak Bella Mbak Mila ngaco. Pemeruh. Mbak Mila kok didinge kene. Ben kita gap ya. Ya, ya. Ya. Tenang mawon, ayo. Ansor Warasu. Cek. Halo. Halo, Halo. Bella. Iya, Mas. Oke. Selamat malam. Selamat malam. Iya. Ini ada satu permintaan Gubuk Asmara Oke. bersama Ansor Laras tentunya. Heeh. Bella, kamu. Bila. Mbak Bella. Beda, Mas. Iya. Suaranya kayak Bang Haji Rumah Irama ya, Mas. Nggih. Roma Masu ya Mas. Lho, kok asu piye to? Wapi. Mapi. Susu rabi loh. Aku tiba nganggur. Mbak. Gubuk Asmara permintaan dari Bapak. Bapak Sinten? Saking Surabaya nih Bapak. Pak Waris Sugiono. Pak Waris Oke, Sugiono. Pak Waris Giono. Dibawani Mbak men komplit. Oh iya. Oh komplit. Iya. Oke. Dibawani. Nemo loro. Ayo. Nyingkar nyingkur. Ampun lenggah Mas. Nggone Lah kok entek. do lenggahan iki? Nggone entek Mas. Oh, iya. Nggone entek Mas. Tak kira konco kaya medhit sampean. Entek Nggon kok tuku. kono nggo ndeleh trimo kono. Nggone entek Mas. Lah ini kan terima saya kan lho. Kono genset ya. Mriki lho ngrencangi kula. Wis, iki upama ning alam donya ora ana wong lanang liya kejaba aku karo Komet. Kira-kira sampean sing milih Komet apa aku? Loh, piye? Aku kan ning memilih donya antara ning dua donya ini. iki wong lanang karek loro, aku karo Ha-ha. Komet. Kira-kira sampean sing dipilih sapa? Mesti pilih bunuh diri deh. Lah nyapa? Halo loro kaya kethek kabeh. Ora tepak kabeh. Oh, monggo dilajengaken. Rak ming kaya Mas. Aku paham diri jadi. Go Mbak go. Loro. Wiwit pane nyingkar nyingkur. Jajal jenengan Mas. Heeh Mas. Lingsom yen kemutan. Kene ya apik ya Mas. Kula ora digerok, Mbak, mboten penak. Jenengan Kok terus alasan lho jenengan ki ora. piye pirang-pirang dina ini ndak enak. Anu Pirang-pirang dina. geroke rutin kok Mas niku. Nggih. Saben dina. Nggih. Jaya Endro senengane. Lelampahan kangka wuri
Senadyan ing gubuk asmara. Mbok nek masang kusen mungkin kok tak tok gak roh. Ngegongi ya lek iki. Oh alah. Oh nek rampung ki terus dak. Dalang ki nek tanggapan to, Mas. Nek gak tanggapan ya pasang kusen usuk reng ngono kuwi. Oh, becek, patek gak sopo. Iya. Sakniki. Sesuk. Tanggapane saiki kok. Iya, maka. Yen liwat aku kelingan gubuk gawe biyen tak golek ning cagak abak tulisan warna abang kandha isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae tak nggendong tresno tanpa bantal tanpa kuasa kenapa asmara gubuk gawe nyimpen pati awe wit biyen tumatos saiki gubuk gawe kebak cerita wayah wengi nganti gagrino sedetan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi garwa merga lereng ning gubuk Sak kemet. Komet. Asteroid. Ala iyo enak. Kota putih. Lo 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 lo. Lo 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 lo. Gubuk gawe kecita wayah wengi nganti menggeh-menggeh aku Mas Menggeh-menggeh ya. meladeni wong loro iki Alah ora kono tok wis. Mengke-mengke. Kepe ngomong berat badan ngono Gak. to. abot kabeh Salehne. apa nih Nek abot salehne. jenengan Kono. disalahne
Nah aku kan enteng. Oh enteng. Ora kayak lemak tok. Lemak piye gaji kok. Nek cara tekku koyor grup iki. Iki termasuk koyor grup. Kayak jenenge son. Koyori sing wong lemu gimbur-gimbur niku. Koyor iki ya gajih kuwi mau lemak mau. Makasih. Nek aku ya meng kae lho nereske kana kae lho aku lho. Ora apa-apa, kae misananku kok. Lho, sampean karo Mas Yusuf cek dulur. Misanan karo Mas Yusuf. Ora ya gur gantol-gantolan ini. Gantol-gantol. Kalajengaken diajeng. Iya, telaske, Mbak. Sedatan sajrone ati. Datan luntur. Aku kowe dadi garwa mas. Sampun katur, matur nuwun. Nggih, matur nuwun. Iya. Sampun katuran menika pamundhutane sampun dipinangkani nggih Mas. Nggih, Mas kok. Heeh. Mbak sapa Mbak Mintul? Mintul. Iya. Sampeyan kok ngewaske Mbak Mintul. Lah pripun? Kaya kok duwe piye ngono Lah ora piye-piye aku. Ah, berarti nek ora piye-piye gak normal sampean. Aku ket mau piye-piye kok. Piye Mas Yusuf iki? Hei, so. Jebakanmu berhasil. Inilah jebakan Batman. Oke. Aku piye-piye. Nek gak piye-piye berarti wong gak Normal. Sikak. Ya Pak Windu. tombong ngantuk, tombong ngantuk. Ayo. Kayak anu Kemana? Mas Nanang dari Nganjuk katanya tadi mau duet sama Mbak Mintul. Mas Nanang siapa? Itu Mas Nanang itu. Sing ngagem kacamata kuwi. Oh iya. Mas, Mas. Mas. Met, Ya. Dituntun, Mas. oh nggih, monggo. Iki nyapa bengi-bengi kok nggih kacamata Mas Dodok. Anu silo, Silo. trepane ngale nggih nyuwun sewu. Coba. Ya, Dul. Assalamualaikum Pak Nur. Waalaikumsalam Mas Komat enten napa nggih? Adi nambakne niki. Keluane napa? Keluane merem. Ya iki tidak tahu. Iki mlah nyauri gak enak dhewe lho. Keluane napa? Keluane merem. Merem berarti mboten ketinggal sampean iki kok so. Aku pengen kenalan dulu Entah dong. kenalan. Iya. Ayang Mintul. Lah ayang Mintul. Bah aku jan ngok arek nyapa to kok ngarep. Oh, Kok yo ngerti ya? Cok sisan to. Oh, Piye to ki? Matanya ngerti no. Oh, alah tok. Ora tenan kok so. Walah tol Mintul ayo mujan ngedap-ngedapi. Wis sampene kaya roro ae ayumu Lho ngidap-ngidapi. aku kulino nonton YouTube apa meneh dhek nek jan muni Pak Noh jan mirasa. Sampeyan nonton YouTube carane piye? Oh, ada deh. Engko tak DM. Kabele dicolokke, Mas. Nggih. Oh, enten Colokane. colokane. Oh, nggih. Selamat malam Mas Nanang. Selamat malam Mas Komet apa Mas Dodok ki padha men rupane aku ndak tekan bingung aku. Aduh. Aku sing normale gak iso nyurteni lho. Mas, kita kenalan dulu dong. Iya Mbak Mintul. Tangane. Alah wong kleru. Wong kleru ra dihukum kok. Golek Namanya kesempatan. siapa? Namanya Nanang MR atau yang punya TikTok Nanang Merem. Ya salaman dulu to. Perkenalkan. Salaman, Mas. Wong koyo ngene kok tangane Mintul ya apa telek. Kowe kok tak tutuk karo tak Ngerti to. Kok ngerti? Oh kene arep dihapus ya. Perkenalkan Mas, nama saya betul. Kok Iki lho, rono-rono aja dikerjai sakne. Ndak kaki desele apa dipateni. Ndang. Kaya ngene kok Mintul lho. Loh. Maksud iki aku wis ngerti. Aku gemes aku karo Mintul aku. Wah, lagi lungguh. Kowe kita yo mili. Aku wis ndak kuat tenan aku lek ngene iki. Ora kuat ya selehne kok ya Wes iki kudu diaturi tak napa? Nembang apa Mas Nanang? Bang, Mas Mbak Nanang. Mintul sayangku. Iya.
maukah kita berduet? Enggak. Harus mau Oh dong. iya mau. Lagunya apa? Lintang Asmara. Lintang Oh, Asmara. Dul, penak lho. Iya. Aku ini karo Mbak Mintul sing gampang-gampang ae ndak perlu sing ngel-ngel. Iya nyuwun sewu Mas Yusuf. Pripun, Mas? Mas Nanang ki nek cedak Mbak Mintul kok terus hidup ya. Wah langsung meripat sing ngesor sing awas, sing dhuwur ndak masalah. Isor. Isor ki sentolop. Oh, Center. nanti aja tak DM apa to meripat ngisor, engko tak DM. Mas itu kacamatanya tembus pandang toh Mas? Oh iya. Kalau dicopot? Wah nek dicopot ya peteng dedet. Sami mawon. Mas Nanang ini dibalik kekurangan ada kelebihan. Ada kelebihan. Nggih, Mas. Ngeten iki nggih belajar kok, Mas. Monggo Mas Nanang Berarti mbak. apa? Lintang Asmara bersama Ansor Laras. Oke. Ral riyen nggih ngangge ral. Oh, harus. Ayo nang. Wong ayu tresna mukinarya tombo susah jroning batinku Dik Mintul Aku wong bakal. harus sese Mbak lalale Wah diwarai yo Mas. ya nadanya segitu Wong bagus mantap rasa atimu tresnaku tulus jroning kalbu. Matur sembah nuwun. Sembah nuwun Mas Yusuf. Terima Oke, kasih Mas Dek Nanang. Mintul sayangku. Iya, Mas, makasih. Wah aku mencintaimu Dek Mintul. I love you too Mas. Aku tak kuat aku. Sampean mriki kalih sinten Mas Nanang wau? Nggih niku pedan motor piyambak. Dan motor piye, Mbak? Lah kan dadal. Loh, lah aku pedan motor langsung A1 jurusan akhirat langsung. Ora sapris neleng. Ora Tek, ora. Pun nggih niki janjate badhe dipateni. Ah, jangan. Nggih, sembah nuwun. Nggih, matur nuwun Mas nggih. Mas Nanang Tak kula menika terke nggih. tepi-tepi saking Nganjuk nggih Mas Nggih. Yusuf. Luar Nganjuk. biasa. Di balik kekurangan pasti ada kelebihan. Nggih. Nyatane suarane yo kepenak tenan Mas Nanang. Istimewa. Ya rene kowe iki anut aku to. Kok rene terprotes. Yo Iki kono arep yo nanti, ngerti. tak terus nanti gak ngerti ta? Wis. Heeh, nggih. Balik nggone mau. Cil, cil, Iya. cil. Ingkang baku Mbak Mintul teng mriki kula panjenengan namung saged dene dedonga kagem ingkang ngamungkugati Bapa Ulum mugi-mugi sabadane adicara menika tansah pinanggih bagya mulya tinebeke saking sambikala Amin. cinaketke rezekinipun nggih Mas Yusuf nggih. Allahumma Amin. Dongamu apa, Met? Aku ya padha. Ya mikir dhewe ngono aku ya padha. Muga-muga sing dikitan dadosa putra ingkang migunani tumrap nusa bangsa, mugi-mugi tercapai cita-citanya. Bapakipun Pak Ulum mugi-mugi usahane tambah besar, tambah jaya, tambah sukses. Amin. Kagem sedaya ingkang rawuh mugi-mugi tansah sehat walafiat panjang Amin. umur. Amin. Nggih. Nggih Mas Yusuf. Pripun? Apa sarep rampung le liburan? Urung iki cek petang jam. Oh, ayo. Niki limbukan terus rencana ngantos sak jeglek listrik. Sak enteke solare. Mboten nggih sak madyane mawon. Ayo nanjake pesinden kok ya Mas. Sinten malih, sinten malih. Siap. Ayo Vi, ngadeg Vi. Nah, Iya. Mbak Bella sampun, Mbak Niken sampun, Mbak Vi. Mbak Via. Via nggih. Via apa, Met? Coba sik ndi? Via telepon kena. Via seluler. Si Budi? Sing ngang pundi, Mas? Mbak Via, Mbak Via. Mbak Via putra kedan sangkit kepel tong putra kala kabar saja putra barabaya oh baca nonton Via Alvia ya Kepala pusing. Minum. Via Bandrek. oh ya Weh, iki cocok iki, Mas. pripun Mas Cocok gandengane komet iki. Aku terus. Kok iso cocoke iki sebelah ngendi to, Mas? Lah, aku iki wis kadung karo Mbak Mintul iki ora tak tunggoni kepangan garangan repot iki. Kalau kamu kan setia Mas. Ya iya no. Kalau situ? Ya itu selingkuh tiada akhir.
Sampeyan selingkuh, Mas? Kok judes ngono to Mat iki? Lah sing gelem sapa to kok ya Dik Via ya. Iya. Heeh. Pidalem saking pundi? Pathuk. Pundi? Pathuk Gunung Kidul Yogyakarta Indonesia. Pundi? Pathuk Gunung Kidul Yogyakarta Indonesia. Oh niku pathuke kering napa basah? Kuwi batuk. Bathuk, Mas. Batuk. Oh iya. Pathuk ki sing kene bathuk. Bathuk. Rati maju mriki nggih. Nggih. Kersanipun para pamirsa ngertos sinten to nika lho. Kok ijo? HP ijo, Mas. Lah ya ijo kok apik. Pengen tak pecok-pecok Mas iki, Mas. Dik Via. Nggih. Nanti ngaturke napa? Lagu, Mas. Napa tembange? Manut, Mas. Aja manut ya kudu duwe inisiatif dhewe apa to? Lah, ada permintaan Wis entek ngopo kowe? Bebas berarti los. kembang rawe, Mas. Wah. Ha iki gatel iki. Iki gatel. Kula remen sing gatel-gatel. Oh, oke. Mari kembang rawe kok iki mesti sambel kemangi. Iya. Ya, yos ora Kan nggak ada permintaan kan? los. Kan nggak ada permintaan. Enek. Enek permintaane liyane kembang rawe ngono jane. Tidak bisa setuju toh, Mas? Aku oke ya. Oke aja. Mas. Setuju nggih jenengan nggih? Ojo. Aku sih yes. Ojo. Yes, wis 2 lawan 1. Sik to sampean modele karo iki kok kudu bertengkar ya nyapa to Mas? Aku dasare ora sudi nek kon aku karo kowe. Lho, kudune sampean nek iki bersyukur nek wong wedok ayu kaya ngene. Oh, makasih, Mas. Mas, makasih. Iya. Mas. Kok tak transfer ya? Oke. Mas tok lagi sampean sing ngalem dekne. Lho, lah biasane pripun? Sampeyan apa bar ditolak to ya? Ora kok bar ditolak. Urcen aku ora akur nek karo kowe. Ora lek. Aku sia-sia nek karo aku kok. Oh, aja kaya ngono. Kono ding sing sia-sia karo aku. Sampeyan ya kaya ngono kan malah sia-sia kene sebagai pengayom. Iki ra kabeh ki apa tanggung jawab wis sampean sebagai dalang ki kaya-kaya supire. Ngono lho. Dadi ora sampean disia-sia to. Ha iya. Ora oleh kaya ngono ki lho, Mas. Sing apik sampean kudu iso mengayomi, ngono lho. Aku sia-sia karo dhek mergo dhek sia-sia karo aku, Mas. Lho, Mergane kono sike, Mas. Kono sike, Kono sike, Mas. kono sik. Sampeyan percaya aku mau percaya kono? aku percaya Gusti Allah Subhanahu wa taala. Wis pol kuwi pol. Wis saya Pol kudu wis teko dibantah. Gusti Allah pol wis. Entek. Wis ora iso melu ki aku. Ah percaya liyane musyrik kok ya. Oh, srek no. Iya. Nggih, ACC. ACC apa? Bang Rawe. Kanca-kanca ACC ora ya? ACC. Rasa ya. Ah, kanca-kanca ora ana sing ACC kok. Setuju mboten kembang rawe? Oh, mboten. Oh. Engko aku tak top up, engko sapa sing butuh saldo ganti WA kae. Wingi njaluk top up aku rong tak balekke lho. Apa ya? Heeh. 200 kae. Heeh. Oh, tanggunganmu, Mas. Tanggunganmu. Ki Balekno. sinden kok Sing konter. sing njaluk udu aku. Sapa? Aku gur nembung ketok. Iki komplotan kok. Sing bonang. Nek ora ndidit ya wis. Ya aja kembang rawe ya. Iya. Kena tak titeni. Ora iso, pokoke Bang Rawe monggo. Piye to sinden kok meksa lho. Lah mau aku kon milih lho, Mas. Jare ora ana permintaan. Ada permintaan selain kembang rawe. Ah, permintaane ku kok ya Mas Kok kowe. ngeyel banget to. Lah sing ngeyel kuwi sapa nek ora kowe? Kena tak titeni, Mas. Pripun? Wong wedok lek mlakuke bokonge nyemul ngene. Ya, Ndokke waki ya. ndoki apa kira bab. Ndok apa? Tanyakan Pak Ulum tersake napa. Nuwun sewu Pak Ulum badhe ngersake tembang napa pamundutan apa Pak Ulum? Nika le padosi dhewe. Nggih, Bu, napa, Bu? Pak yo gak eruh. Apa, Mas? Bu ngersake napa, Bu? Jambu alas. Jambu alas, oh nggih niku nggih kula nggih remen. Apa wong bagianmu meng Pamundutan saking Ibu Siti Mas Lama ngersake jambu alas. Nggih, jambu alas kula nggih remen. Nggih, Cocok Bu, niku jambu kaya alas, dodok nggih. cocok. wis ora iso piye-piye aku nek ini. Iki pomo tenan gendeng aku no. Walah, lemak ketemu lemak. Akhirnya dadi gajih tok. Lah lak ya jan wis gajih tok to. Apa mau awake dhewe buka bakso? Heeh. Bakso otot plus bakso gajih. Lah nek pamah aku Hah? bukake bakso karo Lah urung cak buka tak tutup dhewe. Aku ora kudu buka bakso ade rawon. Oh rawon. Weh elok. Enak rawon ketoke aku melu sampean wae, Mas. Lah iya ra. Rawon wong paling sedina rong dina mambu. Lah nek aku jelas soto Lamongan. Wah, aku yo mau sing mambu.
Wis karo soto Lamongan. Ana wong nembang mesti ganggu ae. Matur nuwun. Matur nuwun Mbak Via. Sik kowe kok prengat-prengut to. Kuwi aja prengat persis iki lho nek kowe prengat. Terus tak angkate aku. Eka. Iku aja gawe masalah, Met. Kuwi ngono ngerti apa sing WA? Tagihan Shopee. Ora ya Mas ngopo? Oh nek kowe prengat-prengut iki persis iki lho kae iki lho. Tumpukane. Ya ora apa-apa to, Lembuk to. Iya. Sampun. Wis gak linggo kono. Iya. Cake sampean karo iki kok semio-mio ngono to, Mas. Oh kono ya semio-mio karo aku. Apa biyen tau ndek masalah sampean? Hah? Lek enek masalah diomong sing penak, aja terus ning dhuwur panggung sampean kaya mengkene. Ora penak nek kowe. Nggih, wonten pamundutan mau jam 12 sampun dipinangkani nggih, Mas. Ayo Mbak Mindul, apa geden sinden, Mbak Mindul. Oke. Perkara tembange apa kuwi pamundutane Terus sampai jam piro, Mas? Oh iya. Sekitar jamilah sampai jam-jam ning sore jambu sampai jabur kabeh ora masalah. Kuwi jam apa? Ya sekitar setengah perapat engko dadi. Setengah perapat ki apa? Ya pun tansep kayon wayange pun rampung kok. Iya, Mbak Mindul ya. Ayo. Siap. Ya, ada siapa dia artis yang berikut ini asli kelahiran dari kota Kediri. Ada si cantik Min. Miroso. Mindul. Jeruk kerut adode manis rasane. Oi. Nyapa ya penake, Mas? Lah, Nyapa ya? lah sing saiki sing hit saiki napa ya ngono to, Mbak? Apa ya sing lagi spiral ngono? Viral kok Oh, spirale viral. kados napa lho jenenge kok. Lagunya dari Quest. Oh, kencing manis. Itu ya? Waduh. Ora ngono. Tapi ya, Kencing batu. itu penyakit. Betul. Iya. Stay tune. Boleh? Apa Lalu jadinya laporan Mas Yusuf jalurnya sisa-sisa cinta. apa? Apa sidane apa, Mbak? Iya. Dhuwur banget kuwi nek digarap gamelan stasiun. Ora masalah. Bisa kita gayo. Woi, Kita bisa menek, iya tuh Mas? dikira pelem mangga. Iya. Grigis ya. Boleh. Oke, langsung saja kita kasih yang berikut ini, Cow. Agriges apa Gerajakan Banyuwangi? Kuwi ya padha-padha le Banyuwangi kuwi. Oh, padha, Mas. Padha. Iya. Ah kuwi Banyuwangi sing sisantos Banyuwangi. Oh iya. Wonten. Ayo kuwi Gerajakan Banyuwangi kuwi. Ah, oke. Sampean temu mriki sing Oke. pripun? Barang Mas, aku lemanut. Oh iya. Saya perempuan yang pemanut. Oh, pemanut. Baik. Pasrah. Baik. Dikasih ada Pip pip pip. Biasa dulu ah. iya. Ah nggih, Gerajakan Banyuwangi sampun dipinangkani, Mas. Nggih. Ah nggih wonten pamundutan meli sama sampun. Sampun. Nika ngelajengaken lakon. Oh, iya. Wong dibagi wektune iki ya men rata apa adile ya, Mak. Iya. Heeh. Matur nuwun Mas Dodok kali Mas Kemot. Iya. Komen. Sami-sami Mas Yusuf. Nggih, sedaya pate nyuwun ngapunten nggih Mas nggih. Nggih sami-sami. Iya. Semono ki kula kalih sak rencang kula menawi wonten kerang langkungipun nyuwun pangapunten ing saged. Nggih, Mbak Mindul sami-sami. Ya urung kok sami-sami. Wis cekat kancane ceket ngono. Wah nggih. Iya. Matur nuwun. Ya. Ya tak dereke ya Mak. Ya. Kripik gedang kripik tela. Apa? Padha-padha le jajanan pasar. Oleh. Sithedang padha rata kok kowe iki ora iya. Kae Raden Werkudara kok ngawe lancur-lancur. Ayo. Awake dhewe iki wong keputren ya wajibe melu kewajiban keputren. Oh iya. Kirim pati kasih Mak. Iya. Khususon nglaruhi